Siap, Dek. Ibu ora sopan. Eh? Wes. Siap. Wes. Ampun. Ya udah budal ya. Sama ya wis oleh duit e. Ya wis oleh lah. Wis oleh no wong aku yo berusaha nyenengne sampean karo bocah-bocah. Matur nuwun ya, Pak. Mangan apa jenenge? Mangan ikan asap karo ngombe es degan karo kacamata ngene. Wes. Kayak gitu daunnya. Udah suwun, semoga rezeki lancar. Amin. Sampai sampean bisa ngaji sehat. Amin. Iki lek nggih numpak motor cukup deh iki. Piro iki? 350. Oh, 1 2 3 0 350. Alhamdulillah, matur suwun, semoga rezeki lancar. Amin. Sampai duit sehat, panjang umur, Amin. berkah barokah. Amin. Iki kok mbondrot kang omah dhewe ya. Oh, nggo bakpo wae, nggo sego, nggo jangan pindrang tewel. Lah yang mbondrot dhewe dadi cukup. Ya. Ya, Di sini Mas masih. wes, bok. Ya. Ya. Lah budal yaene kok mulia enggak sore-sore banget ya. Aku kok bar beduk mari balik aku arep bongkar kok. Ya Allah. Apa ora kesel ngono lho. Gua nyopo perjalanan cedek kan. Mbak yo semayan sesuk. Terakhir teko semayane sesuk yo kena. Ora kaya sampean njaluk no gak semayani kan yo ora kena. Gemblok. Heeh lho. To? Lha iya. Iya kesel to Pak sampean kok mulai kapan kerja iki. Bila baru mulai healing iki malah ora kesel, malah semangat. Golek duit neh. Wah. Yo. Iya. Iya. Ya berangkat yo.